nembang kinarya pambuka nun inggih punika imbangana katresnanku. Nggih. Nggih. Ning luwih dhisik gandeng Mas Akbar karo Astabrata menika nembe sowan sepisan utawi perdana ana ing dusun Blitaran mriki, maka ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu? Mula perkenalkan dirimu kepada khalayak ramai wabil khusus warga masyarakat Blitaran kene, Nduk. Nggih. Saderengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih Pak Bu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Kula remen sanget, Mas. Remen nggih. Nggih. Mula perkenalkan dirimu, Nok. Perkenalkan Nggih. dirimu aja lali. Derek tepang kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Yovika Monggo. Listiarisma Saking Ngawi. bisa dipanggil siapa, Nok? Yopi saged, Yop saged, Yopika saged, Dek saged, sayang nggih saged. Berarti nek nyeluk sayang ora ana eleke ora ana salahe ya. Nok? Mboten. Mboten. Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatane ngendi, Wuk? Kula Kecamatan Padas. Kecamatane Padas, kabupatene Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padase, Nduk? Desane Sukawiyana. Sukawiyana. Nggih. Sukawiyana ki jembar. Mula jembare Sukawiyana ora kena dijajaki. Dusune Sukawiyana ngendi, Nduk? Dusune menika Mbah Wuk, Mas. Balen ana sing cetha? Mbah Wuk. Mbah. Wuk. Nggih. Nggih. Kula Kuwi- niku nek banter-banter isin lho Mas Janino. Lho, ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke, Nduk. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to? Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to? Nggih. Wit biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Ngagem M. Oh, ngagemen. Agem M. Iya. Ampun betok agem M. Iya, Bawuk ngoten. ya gak bawuk tapi mbawuk ya. Ya. Nggih, non sewu menawi bapak-bapak ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mengke saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon dusun Bawuk Sukawiyana muncul gambare. Oh, nek wis digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk kuwi mau ya, no? Maksudnya ikonnya. Oh, lah nggih gambare dusune niku lho Iya, maksud kula. dusun Bawuk ngagem M lho, Mas. Oh, nggih bawuk. Dadi Iya. angger dibuka ning Google Map bawuk ngono mak bedunduk metu ngono ya. Iya, betul. Iya. Mengke metu wit ringine ngerembuyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa to? Nggih, desa. Pedesaan to, no? Pedesaan. Dadi akeh wit-wite. betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti mbawukmu jek ketel, Nduk ya. Nggih, nggih kula niku mbawuk niku subur Mas tanahe alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa. Nggih. Jan luar biasa Yovika omahe mbawuk. Mbok kapan-kapan nek kapinujon aku longgar ngono mampir ning mbawukmu oleh ora, Nduk? Nggih pareng no, kula sumanggaaken menawi tindak milen menika dateng Sragen nampa Solo katuran pinarak teng Mbawuk. Pokoke nek sampean tak hubungi, Mbak Yovika. Dalem Mas Akbar longgar Mas Akbar mbawuk nih. Ngono ya. Iya. Pokoknya nggak jenengan WA, halo, atau niku kula men tanggap. Oh ya, langsung tak goleki Google Map engko duduhno gambarmu meng ya. Nggih. Ya, ya penasaran aku Nduk ya. Sik Mak iki ora bahas mbawuk iki bahas Blitaran. Nggih. Ya, Mbak saya bahas Blitaran saiki doa terbaik sinden asal Ngawi untuk warga masyarakat Blitaran apa, Bu? Nggih, kula tak nderek dedonga kagem desa Blitaran menika mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, jenjem permana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak. Amin. Ora roboh malah bakok. Amin. Ora wutah kepara malah wutuh. Amin. Nggih. Nah. Mobil khusus masyarakat Blitaran. wonten ing Blitaran menika mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah,
melimpah turah-turah, saged nggih sekolah, bisa nggih tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dongamu akeh, Nduk. Iya. Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu. Mas Akbar tanya boleh enggak? Ah boleh no. Tanya sedikit boleh enggak? Boleh. Ya. Tanya, sampeyan ini bisi biyen iso nyinden ngono kuwi bapakmu seniman ora? Boten Mas. Ibu sinden? Nggih boten. Bapak penabuh? Nggih boten. Bapak dalang? Boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor, Nduk. Pripun? Wis takon aku. Lho, niki ibuke Mbak Yovika. Nggih, Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake dalang mesti mboten. Yovika niku mboten turun seniman. Takon ngono aku mau. Lho, lah kok Yovika saged nyinden diceritani sejarahe karo ibumu. Jenengan niku mau pripun? Ibumu nyeritakne, nggih Mas Akbar, lah wong Yovika riyen pas kula meteng Yovika riyen umur 2 wulan ngaten bapake niku sering ngirimi mic. Bapak kula? Mula saiki gedene nyekel mic. Oh nggih. Sering nyekel mic tanpa kabel. Berarti wireless niki. Wireless. Oh layak to Mas. Mike wira-wiri ngono to. Nggih, layak to Mas niku kula pas anu niku kok ana sing nyundul-nyundul niku napa ngoten. Pas anu ya ning jero kandungan iso ngrasane ya. Nggih no, kok iso kaget aku. Lah nggih niku mic kirimane bapak supaya besok gedene dadi sinden sing kondang. Amin. Ibu nek cerita jujur karo aku ngono kuwi mau. Nggih riyen dikirimi mic kali bapak nggih nyundul-nyundul. Ngono kuwi. Mula dadi penyanyi utawa sinden. Nggih. Oh, ngono kuwi. Ibumu cerita dhewe nang Mas Akbar ngono kuwi. Ibu kula mau. Ayo no. Lah sakniki nek jenengan kok iso saged dalang niku ngaten iki pripun riyen? Kok iso genti mbok walik lho. Piye? Jenengan kok saged mayang, dayang. Dalang kok sae, sekeco, pinter lewasis, besus ngoten niku pripun riyen? Aku kuwi biyen lair pas bledek no. Jenengan? Jujur wae ya. Jujur kuwi pas enek bencana alam. Nggih. Bencana alam ning Nganjuk kene iki gempa bumi. Kuwi kerasa nganti tekan Amerika. Kuwi dadi gempane lairku tanggal 8 sasine Oktober taune 2000. Jam 12 bengi bledek iki nek sak menit enek ping 150. Kuwi bledek pertama ya, Dok. Nggih. Dar ngono kuwi. Kuwi sirahku metu lair. Nduk ngono kuwi. Sirahe tok nembe. Nembe. Terus bledek loro. Dar aku mlebu neh. Lho. Isin mau nggih. Yo ora isin, kaget karo bledeke. Oh, kaget. Lah, mula saka kuwi nok, kenapa kok mlebu metu? Dar neh, metu neh, mak bedunduk ngono. Dar neh, mlebu neh. Kaya bulus ngono to, Mas? Dalang kok mbok bulas-bulasne iki lho. Mlebu metu kaya ndase bulus ngono kae lho, Mas. Ora ngono. Kuwi ngantek bledeke kuwi ngantek ibuku sepoto akhire. Pripun? Wah, sepoto ibuku sumpah ning kene. Iki sok anakku sok dadi dalang sing kondang. Wah, lah akhirnya tenan, nggur perkara bledek iso dadi nyenengne wong akeh iki lho. Wah. Nggur sak perkara bledek. Terus enten mulai mboten? Ora enak yus kuwi ta. Lah niku nek lairnya teng pundi niku? Hah? Nek lairnya? Ya rumah sakit. Ke rumah sakit tak kira ki nek pas ning dalan lho klimpruk ngono kan bahaya to, Mas. Dualah kok lair ning dalan masamu aja. Nembang. Nah, iki mau wis dibawani karo Masmu Herulinanta. Iya. Yes. Om Heru. Iya. Saiki kari ditibake langgame nggo pambuka ya, Nok? Iki. Sudah siap? Insyaallah sambut. Ayo, buka celuk imbang ana katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng. Yo, mangga Saben dina
langgam iki uga diaturne anu lho, Nduk. Sinten menika, Mas? Panitia bersih dusun. Wabil khusus panitia wayangan. Nggih. Muga-muga saged dados karenaning penggalih. Tombo kesel jampi saya. Heeh. Niki wau to Mas, kula teng pondokan. Iya. Panitiane kan anu to terus betakne mak-eman ngoten niku lho Mas. Lah kula pas salin kalih sinden-sinden niku terus kula medal riyen ngoten niku makme napa niku ngombene dereng kula unjuk wis di anu neh. Piye sik alon-alon. Alon-alon ra ngono rambatane. Piye. Ngene lho, Nduk, ngene warga masyarakat kene kuwi cepet rengginas terampil gitu dulu. Ra omong aku sik. Langsung. Sangken les ruwegep ngombene teh kula dereng kula unjuk dikukuti dhisik Mas. Ya ngono lho. Nganggo cokat cakut rengginas terampil. Lah kok iso Nduk buktine apa? Lah oke. Nek bahane takon aku, ya aja takon liyane. Lah ya ngono kuwi spontan ndur panggung kok. Mas. Iya, wis lanjut. Ya nek iso, nek ora ya. Ya kudu iso kaya ngono. Ya terus. Dugi putine wau. Mongko ya. Mongko Kang Mas Yo. Katur para sutresna budaya ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Kagem kanca lek-lekan malem minggon. Yo Pika. Telas kena. Heeh. Mongko Kang Mas katrep
Matur nuwun Mbak Yovika Listiarisma ingkang mijil saking Ngawi. Heeh. Wis ngaturake tetembangan minangka salam pambuka ana ing season limbukan ya kuwi imbang ana katresnanku. Oh ngono ya, Mak. Iki